apa supaya kodrogo iki mengko orang nanti kesel kantilyane ya kena sing penting krumo doroto kontol-kontol koyoko sampi matareo neng umay pangdotok cawe nanti dolari lu buru-buru-buru Tapi ada setelan ini ada yang ngerang-ngerang kuih gak jelas, kok galau nih
ini jeneng gelange iki lho. Pas rewak itu kan yo mumplung ning wadon jeneng ndur lho. Tangisan, tangisan. Ya Allah, kenapa jeblok iki kene? Iki ngene kok jeblok karo utang. Aja ngobrol ta karo bunyi. Tentunya tanpa wong rewak sedulur kene iki ga iso terapi pas rewak kang ngono. Kae, maem iki dicepakne ning kono kae. Ngopo ora wani duwe anyep kok iso. Masa ta dene? Anyep sumpah ora wani anyep wis embuh kene iki. Paling yo mergo saka dalan wedi mara ringe panas. Sake hone panas kowe ngrasakne anyep. Muni pengen panas lebono jok ngono lho. Lebone jok iki malah panas terus. Dene aki. Dene aki nyetrum cangkemmu. Kok nesu kok gak oleh nesu. Dene. Sekarang bisane nyandro pawon oleh sing rawon sakmene. Nah, iki dulur saya dulur sama gunung lawu enek lawu kayu sama pausan iki ya enek enek komplit ning kene Ponorogo ya enek enek iki ning kene iki sebagian kidul ku mau juru mendem tok iki iki ning kene samu ora tau petok aku ora ora tak blokoto kowe sama Mas Hendi ya enek sesepuh ning ikang ajeng iki ya saking Ponorogo sesepuh ya enek sapa Pak Yut Pak Yen, Pak Yen, lagi ya Rogi. Banyak kalian konsol masih do, gila. Bayi si Gano kan, ya? Kosong. Gak mesti Gano ini. Sing setel, iya betul, tanggung. Ayo, ayo. Sing viral di Monorogo. Festival. FRN Nasional. Wakil. Kalau nih di Facebook yang mendung kayak gitu. Ya memang tuh nih bapakku mendem ya ibu. Dimpelin nomor-nomornya kurang ajar. Mendeman kalau bapakku. Ini, ini saking sesepuh beriki kali bapaknya. Pak, gue ratau rencak aku rewakan saya ibu. Kali Mas Agung. Soalnya kono, jalur sangka sesepuh riok. Ya, pangapunten ya pak, sengkung salam kagem sedoyo. Sesepuh riok kalian pemuda ikan samun rawuh. Minangka dinten iki kertakane Mbah Nyoto nek ndapne putrane. Mbah Nyoto duwe gawe radene anake. Anake? Ya, iki anake Jendi. Yo, anake Jendi iki. Walah, mumpah dicelok ngono rogo-rogo sa. Eh, Mas aja repot-repot kok tak mudhut yo ning ngono sik. Tapi yang mau dilek Rekor-rekoran gatel bu. Oh gatel iya. Mas Intan nih kok? Mas Gali ikan setri mampu nih? Loh no. Loh ini beli elo goblok kok ini. Ini mah bojo mungkin naik gitu bos. Bos eh buat dilek nih. Orang-orangnya di gedayah tonggokmu. Oh tenang dalam Mas Gali kalian Mbak Mbak Gali. Orang di majuang Gali Gali Lestari bilang Lestari Widodo paringamu lemu iya giyong oh giyong tilui aku akan nyauri kok endit kuy kalian Mas Gale kalian Mbak Lestari mugiyo dadoso temanten kang sakinah mawadah warohmah Allahumma adem ayam tentrem urip bebrayan sesandingan kanthi lumantaran pernikahan kuwi dadi pasangan kang romantis. Allahumma amin. Pamoko Mbah Nyoto duwe gawe sak menika ngretakne para sedulur yang mriki gawe yogane mugi-mugi enggal pinaringan momongan. Allahumma amin. Allahumma terus kok. Lagi sing tuwa yo kowe ora rapi tidur lho. Bantuannya bisa nih kuturasi Indo ya Indo lagi yang ngecak ngobri kok is mas masak gelas-gelas aku ya brojok wanang kok iya lagi yang orang dikrom buatan sebebek aku nih geruan semungkuk kan bisa ngomri yuk asuh ini terusnya ngebogak
Yo, Pak Mongkon, kini sementing sedulurku Rio kabeh, Kang Rauh, kalian masyarakat Mriki dadoso jami saya jenengan sedaya dadoso lelipur dadoso remengati muga-muga sedaya Kang Rauh panjang umur seger waras adem ayo tentrem murah sandang pangan lan jembar anggonipun nyambut gawe kanthi lantaran paseduluran dadi yo rumah ketik kanthi desa. Amin wis ana ana lho cacat ini. Ah ngono kene kira iso nyauri kan pening ngombe. Ini kan juru mendem sebelah kono buri lho, buri. Upan nonton iki yo ora. Dek kan yo ngrumokne. Upan nonton hebat ya iki. Kirane wong rocok blendes-blendes dirbokne kene. Kok ngapi maling disinggir nek kono. Jangan dihaji. Oh isi kamu ngerti kono gak kejastran iki lho. Aku yo aku lho. Akibat efek gendang luto, gendang mumet, manduk, manduk ya mas manduk, manduk iki ngono ngecak, gadul, gadul ya cok, kalem, kalem Thank you.